nggawa apa coba? Kok medeni banget loh. Daerah Simo. Nggawa apa sih? Iki wong apa udah kan? Iki wong apa udah sih? Astaga. Iki uang deh mas koyoke. Wong mati deh. Masa? Lah tapi kok dianu jare? Lalu kayak ada tangannya jago ya? Lah iya makane kuwi kan koyo nek tangane to kuwi. Iki nggawa apa coba? Kok medeni banget loh. Daerah Simo. Nggawa apa sih? Iki wong apa udah kan? Iki wong apa udah sih? Astaga. Iki uang deh mas koyoke. Wong mati deh. Masa? Lah tapi kok dianu jare? Lalu kayak ada tangannya jago ya? Lah iya makane kuwi kan koyo nek tangane to kuwi. Iki nggawa apa coba? Kok medeni banget loh. Daerah Simo. Nggawa apa sih? Iki wong apa udah kan? Iki wong apa udah sih? Astaga. Iki uang deh mas koyoke. Wong mati deh. Masa? Lah tapi kok dianu jare? Lalu kayak ada tangannya jago ya? Lah iya makane kuwi kan koyo nek tangane to kuwi. Iki nggawa apa coba? Kok medeni banget loh. Daerah Simo. Nggawa apa sih? Iki wong apa udah kan? Iki wong apa udah sih? Astaga. Iki uang deh mas koyoke. Wong mati deh. Masa? Lah tapi kok dianu jare? Lalu kayak ada tangannya jago ya? Lah iya makane kuwi kan koyo nek tangane to kuwi.